Sampun kesupen nggih, sakderenge ningali didudul rumiyin tombol subscribe channel Galeri Sinden Indonesia. Matur suwun. Biasanya nih artis kados jenengan niku lak masane kathah to. Nggih. Jenengan mboten kagungan ancas tujuan dados DPRD. Ampun. Teko sakniki kula ki ya DPRD, Mas. Dewan Perwakilan Rakyat Daerah. Dum padha rata duwite. Entuk duit ki wis didum tek tekan ngomah ki ngono lho, Mas. Berarti roto. Nah, roto. Roto kancane bayarane jenengan. Keluarga. Oh, keluarga. Keluarga sik, Mas, keluarga sik. Keluarga sik. Mangan wis sik diremason kok koncone. Keluarga sik supaya nek keluarga bahagia sejahtera. Amin. Ngoten niku kaya ya Keluargane jenengan petah nggih alhamdulillah nggih. Utuh Mas, Utuh nggih. Utuh. Apa tahu krungu kok gareng tralala kok pegatan apa tahu krungu kok gareng tralala kok keluargane kocar kacir apa tahu krungu sampean? Alhamdulillah nggih Pak Dika Palur, alhamdulillah. Tahu pirsa tahu sampean? Napa? Nek kula pegatan kula kocar kacir keluargane rusak. Kula kok nate krungu kabar ngoten to, Dik? Wah, isu Mas, isu. Oh, isu. Estu niku. Wah, kula tenan jaga keutuhan rumah tangga ki nomor 1, Mas. Oh, ngaten. Sing nomor kalih? Keluarga. Kok iso aku ki urung tahu Mas jenenge kok apa geseh karo keluarga ki urung tahu. Wong aku ki tak rewangi corengan ki sing tak goleke keluarga kok, Mas. Ngoten niku. Nggih. Direwangi nganti kaya ngoten niku. Nah, ning nek bojoku ki transmigrasi bablas umroh sak yahene ora mulih kuwi ya ngono lho maksude. Padha wae. Oh. Senengane kok. Mboten napa-napa, kagem pengalaman nggih, Pak Dik. Oh, alangan kok, Mas. Alangan kok, Mas. Mboten napa-napa. Jenenge tulodo ki ora kudu becik. Betul. Nyawang sing ala supaya nek kanggo tulodo marang awake dhewe aja nganti ketularan ala. Oh, ngaten. Lho, ngono lho, Mas. Nggih. Ngoten Garwane niku. jenengan sing kalih sakniki wonten cara casing wonten modelane sae sing pundi? Nggih, Niki perkara casing lho nggih, untuk casing. iki kok ngopo to kok ngurusi bojone wong ki ngopo to jane ngopo to? Kok ngutek kok bojoku iki casinge piye? Ya kena casinge mekrok bojoku kok. Sing sakniki nggih. Yang, ndek bojo lemu kaya bojoku kae malah penak kok. Pripun penak? Ngirit turu rasah tuku kasur kok. Lombok tumumpang tahu. Biting malan Mas ora mung lombok. Lombok ki kurang tajem biting malan. Temumpang tahu. Ya ben Mas, wis lemu-lemu ritek ora apa-apa. Malah ngetok nenek seger piyayi seger. Ah, wong kuwi ora tak ingoni 3 sasi wae iso urip kok. Oh nggih. Diculke ning kebonane iso golek pangan dhewe kok Mas. Nggih. Pitik apa piye culene kebonan. Wong desa ki lak tetanduran nang kebon ki lak sayuran akeh ngono lho Mas. Oh nggih Nah, nggih. ngono. Wah jan mayang kok anake ganduli wae ngene iki. Mbok mau ki dikok ning nggon parkiran terus dikunci gondok ngono kaya. Nyek oh. Wasane padane. Ya ampun. Nggih, ngaturke panun ingkang tanpa kepindahan, Pak. Matur sembah nuwun. Nggih, piyayi kok luwaris sing kados jenengan iki, Mas. Ya Allah. Oh, sing penting ki ya apa-apa gelem ngono ae lho, Mas. Ten pundi-pundi garing tralala di udara, garing tralala di udara. Ngoten niku wis. Kurang komplit kuwi. Napa? Gareng tralala di udara bersama Bio Moringa. Lah sing pase ngono kuwi. Nggih. Piyayi kok leh jenengan niku mboten sandagel medal dereng ngendikan ngoten pasuryan jenengan niku wong nonton iki mesti do seneng ngoten lho, Dik. Anu memelas ngono ya, Mas ya. Mboten memelas, maksudnya nyawang ngoten nyenengke ngoten lho. Nyawang niku nyenengke wajah niku mboten nate besengut ngoten lho ketoke. Ora, Mas. Nggih. Wajah bersinar iki sing dadekke rejeki teko sangkan paran. Ning nek wong ki pasuryane paulatane ki besengut, Mas. Rejeki arep teko wae minggat, Mas. Oh, nggih. Mula kudu adu esem guyu. Nggih. Wong urip kuwi, Mas. Nggih. Masalah apa wae sing penting mesem guyu. Oh. Pasuryan utawa wajah ki kudu berseri-seri bersinar. Nggih. Ki sing maring lancarke rezeki ngene iki, Oh, Mas. nggih. Kancane jenengan kuwathah kian nggih. Nggih. Kontone kathah. Kathah. Fane kathah. Kathah. TikTok viral garing tralala. Siarke TikTok ta wingi. Nggih, Lah iya. TikTok jenengan numpak sepeda motor KLX barang nika turut pundi-pundi kebonan barang nika. Heeh. Komplit pokoke jenengan. Sampai nyekseni to. Nggih. Ya ngono kuwi. Kula follow jenengan dereng jenengan ikuti balik no. Emoh. Kok iso moh? Emoh. Aku mau molo-molo wong kok. Oh, sombong amat. Lho, molo ki apa to, Mas? Wah, molo iki cekel tali gojone ditewu.
Jenenge di mulu nih. Follow ra mulu. Ya. Sing baku hajat TKT wengi iki, Mas. Heeh. Kangger awake dhewe omong-omongan ini terus enek mandeg jedan terus baksone ding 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 ngono. Kesempatan tawa wong kae yo golek sandang pangan, ngopeni keluarga. Ah sapa ngerti ana sing kepengin terus ngersake baksone. Lah ya lak yo iki jenenge UMKM lancar, Mas. Kene iki peredaran uang nang kene iki lancar dengan diadakannya wayang kulit malam hari ini. Amin. Ngeten iki apike lho, Mas. Ana gentong kene iki dienggo wayangan pendak sasi pisan, Mas kene iki. Umri? Nggih. Dalange Mas Putut. Nek mboten nggih Mas Raditya. Mas Raditya mriki. Daleme mriki gentong mriki. Ya sapa wae sing penting wayangan. Wayangan. Ning mboten sangagem gareng nggih. Lho, lah sing ngusulke aku ki, Mas. Sing ngusulke aku kok ora kan ditanggep wayangan, mboten wayang dagelan. Udan deres, Mas. Wong sing ngusulke aku kudu nilapke wae. Mula ta wingi sampean neng Madiun kae. Wah, kok aku ora dijak bareng tak nonton streaminge. Lho, kok garenge beda aku ngono. Ora mau. Lah sampean ora iso nonton. Lah opo ngaku turu ning omah ngorok kok. Oh, alhamdulillah barengan sampean ya. Bengi iki ya sampean ngelengke rene, alhamdulillah. Mongko jane wengi iki aku sibuk banget, Mas. Sibuk banget. Tenan iki Pak Kangko telepon, Mas Bayu telepon, Mas Bagong Darmono telepon ning aku tetep sowan mrene, Mas. Alhamdulillah. Mergo sampean tresno karo aku. Nggih, Mas. Nolak job kono. Mboten nolak, wong telepon ki mau ngabarke prei apa main kok niki wau kok. Mung kabar-kabaran ngono dijak. Sesama seniman kok. Kabar-kabaran. Nengane kok. Jaya selalu Jawa Timur. Jawa Timur berbudaya. Ngrembaka budayaku ana ing Jawa Timur. Apapun budayanya yang ada di Jawa Timur, baik itu wayang kulit, ludruk dan kesenian yang lain. Pokoknya tetap jaya budaya yang ada di Jawa Timur. Tepuk tangan untuk Jawa Timur tercinta. Alhamdulillah. Wah, luar biasa dinas. Pangandikane jenengan barang is kaya piyayi gede, maksudnya apa jenenge wong sing kagungan pangkat jos tenan. Lho. Intelek dawuh pangandikane. Intelek iki sampean ngerti intelek apa ora? Intelek iki apa? Aja sok salah muni lho. Intelek iki maksude arti to? Intelek iki apa? Intelek itu semua perkataannya itu memiliki apa ya? Bentuk sumber daya manusia yang sampean iki padha karo melecehkan aku lho, sampean anu ngendika aku intelek iki. Lah piye to? Intelek iki apa? In ki mlebu. Terus telek ki mambu. Aku mbok padake telek ngono apa piye? Maksud iki ora ngono. Lho, intelek. In ki apa? Ini masuk. Lah telek ki apa? Telek ki yo telek kae. Lah iya, aku mbok padake iki cuthek telek ngono kae apa piye? Ngomong perkara telek. Ora. Lawas ki ra. Iku aku mesti lali. Rasa, engko ora urung kono lali malah kobong. Nggih, Pak De Gareng ngaturaken panuwun. Sami-sami Mas Kudus. Nggih. Nggih. Niki mau saking dalem jam pinten Pak De? Pangestunipun jam 6 magrib langsung mriki. Bidal dugi mriki pas nembe sambutan Ibu Kartika kala wau. Oh nggih. Oh jenengan nggih pirsa to? Lho. Kula ki nek karo Bu Kartika ki sedulur. Kali Bu Kartika niku? Nggih. Saking sinten? Lho, ya pokoknya sedulur, saudara. Saudara, saking bapak nopo saking ibu? Kula ora ngerti nek penting saudara. Saudara pripun? Lah kula wau ketemu bar sambutan kepanggih Bu Kartika. Halo Bu Kartika, selamat malam lho. Saudara siapa? Lho kan berarti aku saudara toh, Mas. Maksudnya iki ra ngono Pak De. Saudara siapa niku maksudnya lho sampean iki sinten ngono karepe. Lho sing penting nek kata-kata saudara kok berarti aku saudara. Saudarane Bu Kartika. Sering tegur sapa jenengan berarti nggih. Lho wis akrab Mas. Sampean negur Bu Kartika terus Bu Kartika ngendikan, "Loh, siapa ya?" Loh kan saudara siapa lah kan berarti aku saudara toh Mas. Betul. Dong pora? Dong. Wong ya teko. Iya teko, udude 76 nggih. Lho Pak De. Non. Aku tak pengen ngrungokne bawone jenengan. Bawaku to, Mas. Ngersake bawa napa, Mas? Pun derek jenengan sing saged napa? Pelok napa slendro, Mas? Pelok. Barang napa nenem, Mas? Enem. Nem abang apa nem ireng, Mas? Lah. Dene remi apa piye jan? Malah arep ngejak njiki. Iya.
Ngenem, ya. Apa? Isuk isih nyun tulung tintinganipun Mbah Minto. Nyun tulung nggih. Nggih. Kerep mriko nggih ngetan mriko nggih kuwerep nggih. Jajah. Nggih. Niku nyekar Kamboja, apa kae? Sekar. Gadung gandaniro. Bawa ta Mas iki? Nggih. Yen ning tawang. Ah. Iki nek wong bawa kok iki piye to iki? Eneng kok. Rungon-rungonen. Lho iki bawa iki entek apa to? Asal. Nek ora gelem genderi ora usah mbok genderi. Tak ulehke tulung agung kowe engko nyekop-nyekop kowe engko. Nyogok-nyogok. Nyogok. Lintang. Cahayu aku ngenteni. Sone apik Mas iki. Jos kados wau. Jos, nggih. Son pundi niki Mas? Mriki to? Nggih. Duka kula mboten ngertos. Niki saking panitia. Didol apa ora iki Mas iki? Badhe jenengan tumbas. Ora ya gura tak tawakne kancaku. Gugur plantro. Aku wis duwe son dhewe kok Mas. Tapi nek nggo nembang ora ngene iki sonku. Pripun? Yer tar wer lir tar. Alah kuwi towa jenenge kok iso. Udu. Napa? Mini kompo. Tong ndi mau? Marang mega engang koso Isuk isih MC campur sari jenengan niku. Heeh. Jenengan nderekne sinten to niki? Sinten-sinten purun sing penting bayaran kok Mas. Oh, ngoten. Aku iki wong Drembo kok. Ngoten niku secara anggaran wonten MC campur sari kalih dagel ngenten iki sami mboten? Sak pawae Mas, kula ora tau ngarani Mas. Duit ngomah wis kintalan kok Mas. Oh. Sombong amat. Lho, dagelan iki sombong pikir sombong iki di depan, melarat pikir kok nang omah Mas. Dagelan iki ngono kuwi kok. Oh, pilih mati umuk timbang mati ketekuk Mas. Tenan kok. Sun takon waratane areki. Bojo kula niku leh ngefan kalih jenengan bae. Lha sampean ki ro ngerti kok putri ki sapa kok? Putri sinten? Garwane sampean ki sapa asmane? Nanda. Nanda Putri ta? Nggih. Lah iya, sampean ki ra ngerti mula kono ngefane karo aku. Oh. Sampean ki lak mau garek meneruskan perjuanganku to, Wih, Mas. ngawur. Tak tembak. Dus. Oh, sampean. Iki sapa? Lha iki dudu anakku kok. Hah? Dudu. Oh, mau sing rono mau. Lah ya kuwi mesti ngunal-nulu kaya tuyul limu sapa? Sapa jenenge? Asca. Lah, kuwi asline Hasca Tralala jenenge. Ngawur. Entuk sampean ki wis 3 sasi kae ya, Dik. Iya, 3 sasi. Tapi ya akeh sampean wis 6 sasi, aku 3 sasi kan. Oke sampean, Mas. Tuwapuk pindah agama. Senengane kok ngefan ki entuk wong mantan ya, Dik ya. Iya. Ngefan iki ora perkara baguse sampean. Lah nyapa ta? Unike wajahe sampean iki lho. Ning omah ra tau enek model wajah kaya sampean. Lho, sampean dandana ngono cat putih paragon kuwi, Mas. Solo Paragon. Terus janjiku eling. Ngenteni ting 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 tok lagi tutuk neh to iki mau. Sumadha sing tias ingsun. Ini masing sun prasapa sineksenan bumi langit tangis sing tias ngenteni padang rembulan
dagel yo nganggo apa jenenge? Apa? Guwelang gowedhi. Lho, jenenge wis dagelan mampu. Setitik-setitik rezeki kudu setitik ora dintekke dicelengi. Oh. Kita tukokke emas asli. Asli emas iki, Mas. Asli semprotan maksude. Layak dhewe aku ngerti kok modele Mas warnane ijo. Lho iki anggere kena keringet gatel ram kok. Iki wis teng celekit lho Mas ngene iki Mas. Iki Mas tuwek, ngene iki jenenge Mas tuwek. Angger telung. Mas tuwek ngene iki angger telung sasi kudu didoske Mas. Oh nggih. Go ning pasar Kliwon ngedoske Lik, ngono. Nggih, men dikancani Mbak Birgita nggih. Sapa wae gelem sing penting enek bolongane. Wih. Saru sampe cah cilik-cilik nonton lho. Wong nembang sing dienggo apa? Lambe, Bolong apa ora? bolong. Lah iya. Apa-apa ki sing penting bolongan, Mas. Sampean duwe omah gedhe magrong-magrong. Nek ora enek bolongane, sampean arep mlebu omah saka ngendi? Ya ora. Sampean mobile gedhe apik putih rupane. Nek ora enek bolongane, sampean mlebu bolongan lewat ngendi? Mlebu mobile. Nggih mboten? Sampean bojone ayune kaya ngono. Nggih to? Nek ora enek omahe sing gedhe mau arep mbok kok ning ngendi? Ya ora. Apa-apa ki bolongan kok ngeyel. Mbak Birgita men jumenang. Ya. Oh ya, oke. Ya. Wes rasa disepoti, mau sepot terus kok wisan kok. Ya disepoti to Mas, penghormatan kok penghormatan. Anglia numpak perahu layar ping dina minggu. Lolel lololo. Piyayi model ngene iki sampean yo seneng ora? Nek ning dalem kan sing lemu-lemu. Ya seneng ki mung sebatas ana nggon anu Mas, ati. Pengangen-angen. Pengangen-angen. Ning ora entuk diteruske. Mergo wong ki ya kudu sadar diri. Oh iya, sadar posisi. Oh iki ibarate sak anakku utawa sak putuku. Ya tur iki ayune kaya mangkene iki aku ora nutut Mas. Ora. Oh, lagi untuk ngopeni ngene iki tenan nyengkake umur. Loh, samanya aja merendah dulu. Siapa tahu wanita-wanita sekarang itu pengennya itu lelaki yang lebih dewasa. Nah aku wis ora dewasa meneh wis veteran kok, Nduk. Ngene iki nyengkake umur. Lah iki pupure lho Mas karo nyawaku larang pupure iki kok. Mula aku golek bojo ki umur 25 sing lemu glembrot cepake kinang karo remason lancar Mas. Turu ungkur-ungkuran geger geden-gedenan entut. Kelone kaya ngeloni traktor ngorok ngeces ngentut wis. Apik ngono sederhana wae Mas. Sing penting tentrem ayem. Betul. Iki sak putuku sak anakku kok. Wah, sak putumu. Jenenge wiyosetan pinten? Lho sebelum Masehi Mas. Oh iya. Barakane wis reneng kabeh. Ya ije. Ki aku gak nek teko nggon kono wegah. Ije. Nggih, sugeng dalu Cahayu. Nggih, sugeng dalu Pak Gareng. Lah ya sehat bahagia to. Sehat bahagia. Sehat ki ning nggon jasmani nek bahagia iki ketok ning nggon pasuryan kok ketok rada sungkawa mbesengut ki apa ora patek bahagia apa kepiye? Bahagia aku. Oh bahagia ya. Iya. Pancen wajah niku wajah napa nggih? Piyayine niku sinis tapi menyenangkan nonton modele Mbak Birgita. Kados bojo kula niku. Wajahnya sinis tapi menyenangkan. Sampean kok apal wajah-wajah perempuan ki wis entek kurban piro Mas sampean ki? Kok sing ngene wajahe ngene, sing ngene wajahe ngene. Entek piro sampean? Ora aku ki wong bener becik kok. Oh bener-bener takoni. Mas Putut sapa ora ngundange Mas Putut? Urung tahu jeneng Mas Putut iki kok tumindak neko-neko ki urung tahu. Urung tahu krungu aku jeneng Mas Putut kok demenan ki aku urung tahu. Masa tenan? Primpen kok, Nduk.
Pancen biasane dalangi ngono. Primpen sing ngopeni ati karo bojo, karo keluarga, primpen sing ngopeni keutuhan rumah tangga. Heeh, nek guru Dek Birgita niki wis ora patek anu aku, ora patek gumun. Ora gumun sampean sing digoleki bir hitam kok ora bir hitam. Langsung dipangan. Cepet ae to. Terus iki lanjutne bawane ya, Pak. Bawamu kondi. Lha wis ki. Tuh, wis entek to? Wis no. Lah kowe mau ki lungguh nang kene iki umroh apa transmigrasi? Ngandel ora. Kaya ngono kok dilokke ora bahagia, ora gelem. Wong ketoke lungguh menteleng ning asline pikirane iki teko ndi ya, Pak? Iki mau aku ketes kok. Biasane iki nek nembang ki nembang sik lagi langgam ngono to. Heeh, iki mau tak tes sing nembang sampean sik kok Dek Birgita ben langgame ngene jebule kok. Ki melanjutkan bawone. Nah, lah ya ta. Iya. Berarti lak jenenge ora kontrasepsi to ngene iki. Heeh, lah ya. Konsentrasi. Heeh. Iki lho sing ora gatek niki lak jenenge bahasane kontrasepsi to. Konsentrasi. Arep konsentrasi nek ora nganggo kontrasepsi meteng tak omongi. Lah iya. Kuwi ragane ning kene ning pikirane ning etan ngono anu ning Karanganyar kok. Nah, ayo kontrasepsi. Konsentrasi. Wis diomongi to. Konsentrasi nek ora nganggo kontrasepsi meteng. Wong bojoku nganggo kontrasepsi wae meteng kok. Lah jare emang gak meteng. Meteng kok kabeh tak kon suntik apa spiral malah kabehne pil. Salah kedaden pil lagi tekan gulu katoke semlorot tekan dengkul dadi wis. Kalah sik, Mas. Lah iya. Kiai kok cowok ora seneng aku. Nek wis panas ngono seneng aku. Panas kok kayak bledus. Meleleh. Iya. Pelanggamipun menawa Mbak Birgita mengendene. Bawaku mau apa nek kowe ngerti. Ayo, nek nyoto-nyoto kowe mau nang kene iki konsentrasi. Bawa dandang gula. Ayo, cakepane apa? Pamintaku. Lho, lah ya ra. Iya ta? Ah. Betul ta? Lho, kaya ngene kok diomong. Harga to? Enek masalah apa? Enek masalah apa? Mau ngono jenenge dandang gula pepeling. Aku sebagai teman, sebagai kanca, enek masalah apa? Piye kronologine piye? Ora, gak apa-apa. Wong bawane yen ing tawang kok iso teko Situasi. Terus, jeneng tenan to ya. Aku iso gak konsen. Bojoku lek. Heeh. Nggih, monggo Mbak Birgita. Menika kala wau napa jenenge? Bawanipun yen ing tawang, langgamipun monggo nderek. Heeh. Rodok panas ya Pak, dipanasne ya Pak. Oke, siap. Lho, panas toh. Iya, panas. Ninggal katresnan kemawon nggih Pak. Nggih, oke. Heeh. Saking langgam napa langsung Manut, Pak, Nggih, saking langgam nggih. Oke. Nggih, monggo. Heeh. Apa Pak? Bawa sik. Ojo kleru aku bawa. Nangis sajroning atiku nalika Muga
diunekke. Nah, yuk. Tak ngerti nganti saiki. Yo. Mas laras. Oi oi oi.